Sanipun sedaya jamaah ingkang semrawuh. Mugi-mugi sedaya pinaringan wilujeng donya akhirat. Paringan panjang umur. Sehat. Pinaringan rezeki ingkang halal barokah. Ingkang kathah. Mugi binaringan saged ziarah Makkah Madinah. Ma'assalamah. Binaringan nggenipun imah-imah, binaringan sakinah mawaddah warahmah. Binaringan lare-lare putra dados lare ingkang sae donya ngantos dumugi ngalam akhirat. Sanipun para hubat matur nuwun dawuhipun. Mugi-mugi berkah. Berkahi dateng sedaya khususipun dateng jamaah sak keluarga. Sanipun Habib Hasan. Mugi pinaringan sehat panjang umur. Berkahi dateng jamaah Allahumma amin. Habib Ali matur nuwun dawuhipun. Mugi-mugi berkah dateng sedaya ingkang rahma rawuh Allahumma amin. Anggota TNI ingkang tasih aktafiyatin sampun purno matur nuwun sanget dawuhipun. Anggota Polri ugi ingkang wonten jawi utawi ingkang wonten lebet kula aturaken malih matur nuwun dawuhipun. Mugi-mugi sedaya pinaringan pikantuk bejo donya akhirat. Pun suwunaken sareng-sareng mugi-mugi negari pinaringan tentrem dados negari ingkang gemah ripah ning jinawi badah thayyibah walaupun wafur. Pun suwunaken sareng-sareng ugi mugi saestu kaum muslimin muslimat ingkang wonten negari ingkang nembe perang ingkang nembe geger kados wonten ing Palestina pinaringan enggal tentrem pinaringan kebingahan dunia dumugi ngalam akhirat. Mugi-mugi enggal pikantuk mergi ingkang padang dunia akhirat. Allahumma amin. Para rawuh jamaah sedaya ingkang kula hormati. Sampun wungsal wangsul langkung kula matur. Menawi wonten pepanggihan khususipun wonten malam Jumat kados ngaten menika pilih. Wonten wonten ingkang kedah kita gatosaken dados raos ingkang wigatos kejawi namung kados pundi binjang kesangipun wonten malam akhirah. Mugi-mugi sedaya mawon menika ingkang dados kesadaran sareng-sareng saestu. Kersanipun sekeca anggenipun gesang wonten ing donya ngantos dumugi ngalam akhirah. Wonten ingkang sanjang nopo mawon ingkang pun kersakaken dening Allah misai denten kok wonten ingkang kraos gesangipun boten sekeca raosipun boten sae inggih kranten dereng rampung dereng purna mila nyuwun mawon dhateng sanipun Allah. Mugi-mugi pinaringan husnul khotimah. Amin. Rasipun gesang menika
nisbate dadi wong pinter kepengin ngewangi ngewahi donya. Ngendikanipun piyantun agung panjenenganipun Syekh Jalaluddin Ar-Rumi. Dulu saya jadi orang pintar, ingin merubah dunia. Sekarang saya jadi orang bijaksana, hanya ingin merubah diri sendiri. Hakikatipun panjenengan kados kados ngaten menika. Rasane dadi wong pinter niku kepengin ngewahi donya. Sing ngono ben ngene, sing ngene ben ngono. Werni-werni. Gagah menipun raos menipun werni-werni. Mergo rumangsa pinter. Namung menipun gatosaken saestu geng lebetnya. Ternyata yang harus berubah dan yang harus dirubah adalah diri sendiri. Kita nguwai dateng raus manah meniko. Sing maune seneng kalian remen-remen beribah. Dates remen kalian ingkang boten remen-remen. Ya nafsu muti kamada. Kesanipun menopo sedaya bingah lan kamulyan saged binjing pun paringaken dening Allah wonten ing swarga. Allahumma amin. Saenak-enake wong urip ning donya niki iki namung sak antawis mawon. Boten wonten ingkang dangu. Sing sugih nggih. Lenek mati sugih niku mboten dangu. Kok umpami rekaos ngeten nggih nggih. Angin nuwun ngraosaken rekaos menika mboten dangu. Carilah kebahagiaan yang ada abadi. Kebahagiaan bukan di sini. Tapi jauh di sana. Mugi-mugi mawon kula panjenengan binaringan dados ingkang bejo donya akhirat. Amin. Ya Allah. Ya Allah, kula nyuwun gesang berkah istiqomah, panjang umur sekep ngibadah, binaringan husnul khotimah. Amin ya Allah, ya Rahman ya Rahim, antal jawab وأنت نعم المؤمن. اللهم آمين. Tapi nek pun temut-temut zaman nalika kula panjenengan sedaya tesih sama alitnya senenge sapiro dadi bocah sering ingkang pun raos pun pun kepingin ini mboten nate kelampah, mboten nate keturutan. Ngantos dumugi sampun umur ageng umur dewasa. Nggih mboten sedaya sing diraos econe kuwi mboten saged keturutan. Ngantos dumugi sepuh. Nopo mawon. Nek mboten ngeten niki lajeng saged gigah dateng kesadaranipun mana. Oh iya, panjen seneng iku ning kene. Seneng iku besok nderek Kanjeng Nabi ning suwarga.
Raosipun menaipun gagas ngeten kaya mboten kiat-kiat to gesang niki kok. Kadang-kadang rencang tapi mboten sakit nutupi dateng sisa paribasan sak gegem. Kadang mesang mengsah setunggil mawon nggogroke ati. Nggih. Mila wonten ingkang sanjang. Ora ketang kuwi duwe kanca mung siji. Ning dheke gelem nulungi, gelem ngancani nalikane uripmu rekoso. Iki luwih apik timbangane nalikane akeh wong keplok rame, nalikane kuwi bunga, nalikane kuwi urip mulya. Nggih. Nek mbon ngeten iki donya ora wajine. Mboten enten sing diraoske sekeca. Senaoso jagate ketinggal padang jingklang mat srengenge gitu simblang pasking wetan tumugi kilen bulan gitu sik ketinggal wonten ing langit mriku pun rencangi kaliyan lintang-lintang sing mestine iso gawe ayem lega regeng ning ati ning sampun boten. Nah mung perkawis gedhe mawon rasane jagat pun ilang. Mila menopo artasipun, menopo malih artasipun gesang menika, menopo ingkang sekitar, menopo ingkang boten, boten wonten artasipun. Gesang ingkang saestu minjing ne sampun dumugi wonten ing alam akhirah. Mila sampun wonten wekdal kesempatan ingkang medal, namung boten wonten unduh-unduhan kangge akhirah. Paribasan bang senik ini kepengin nyeneng ke hati, ngelega ke hati ini wani. Orang kita ngongkos ngantos dumugi pinten kemawon, bahkan malah paribasan ngantos diriwangi rekoso niki waten. Kenapa ora wani golek seneng ning swarga? Milo para rawuh jamaah ingkang kula tresnani. Senenge wong omah-omah. Senenge tiyang ingkang gadah kaya gadah bondo. Senenge remene tiyang ingkang gadah pangkat derajat. Sepinten buatan dahulu, buatan sak wekdal-wekdal mangke sedaya badhe dados perkawis. Mila monggo dados piyantun ingkang kula wau ngendikaken panjenenganipun Syekh Jalaluddin Mujad. Jadi sekarang saya jadi orang bijaksana. Saya ingin merubah diri sendiri. Mugi-mugi sedaya pinaringan pitedah kangge wilujeng donya ngantos dumugi alam akhirat. Sampun saestu pun yakini dateng sedaya umat bilih Al-Qur'an menika pitedah, petunjuk, cecolok, pepadang kangge lampah ten jagat niki ngantos dumugi alam akhirah. Namung awis-awis sanget tiyang ingkang gatosaken dhateng dawuhipun Allah wonten Al-Qur'an. Pun waos mendinten. Wiwit kawit ngantos dumugi purna. Cobi pun nitang. Pun pinten ayat sing pun lampahi, sing pun gatosaken, sing pun amalaken. Gusti Allah sampun paring pinten-pinten kejembaran gesang niki. Dadi wong mulya ora kurang apa.
dihormati, diregani, diajeni. Lajeng sepinten anggenipun saestu ngatosaken kangge gesang bincing wonten ing alam akhirat. Ila para rawuh jamaah sedaya kula hormati. Susah rekasaning gesang teng donya ora usah dirasake. Ana wayahe mengki kula panjenengan sedaya bebas dari semua itu. Sampun pinten-pinten kok. Tiang-tiang ingkang jaman semanten ketinggal sekeco mulio ngisak nika sampun boten wonten kok. Buyo cimba tiang supas doyo sampun boten wonten. Dijol ke awak dhewe urip dhewe. Golek selamat dhewe. Golek dalan dhewe. Niki nek saestu mboten pun katosaken nggih gedhuwung. Getune bincang. Atus ngendikanipun Kanjeng Rasul, laisa ba'dal maut illa natam. Akhirnya hanya penyesalan setelah datangnya kematian itu. Mugi-mugi nggih. Gusti Allah sampun dawuh wonten hadis qudsi. Petilan kemawon. Kowe ngadekno ndek aku. Kowe ngladeni ana aku. Mengke sedaya badhe ngladeni dhateng. Sinten mawon ingkang kurun ngladeni dhateng Allah. Gusti Allah dawuh dhateng jagat niki, ya ardu ikhtimi man khatamani. Jagat kowe ngladeni ana wong sing ngladeni aku. Kowe damai karo wong sing damai karo aku. Kowe seneng karo wong sing seneng karo aku. Artosipun menapa? Akan dijamin gesang niki sekedo selama kula jenengan sae kalih Gusti Allah. Dan ini pasti. Mungkin sayang senausa kula jenengan pun ajar mun diwulang jari iman, mun diwulang jari syariah agama Islam. Namun dereng saged sae. Mila dereng saged ketinggal sekecanipun. Mila nek umpamane ati niki ngrasake ora penak urip niki. Niki mboten enten sing lepat kejaba salah ya wae diwiling ngrasake urip gesang niki sekeca asline gesang niki sae gesang niki ngremenke ketika semuanya ini dibalut dibangun dengan rasa iman mahabbah oleh Gusti Allah. Boten enten sing boten ngremen. Mila Gusti Allah dawuh, ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Nabiullah Ayyub alaihi salam puluhan tahun gerah nemen boten damel susah. Mboten saged damel susahe Nabi Ayub. Sedaya napa ingkang dados taneman wonten ing pesabinan patekilan telas inggih mboten damel gelo. Putra sami sedo inggih mboten dados ngraos nelongso. Garwa sampun nilaraken panjenenganipun dalam keadaan yang mesti membutuhkan teman ning ih mboten dados menapa
Nabiullah Adam alaihi salam lengser sanging swarga mandhap ngantos dumugi jagane mboten kok nusai mergo donya peteng ora ana kancane durung ana apa-apa mboten sisaipun Nabi Adam namung setunggil ngrumaos lebat kalih Gusti Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Mboten kok nusahi uripe ning donya urung ana omah, urung ana dalan, urung ana papan dereng wonten pangan, mboten. Nabiullah Nuh alaihi salam nate lami sangat anggenipun muwun dhateng sanipun Allah ngantos paribasan luwe niki niki banyune sawah niki cekak nusai apa nisai raos gelo nate matur dhateng Gusti Allah setengahe rada protes nggih niku sepindah. Ya Allah, bejane wong duwe masalah, bejane wong duwe musibah, ning asal sabar nrimo Allahumma. Kadang ngawis menika musibah, kadang ngawis rekaosipun gesang menika justru merupakan anugerah ingkang ageng. Bojone Fir'aun Sayyidah Asiyah duwe bojo ra sembayang galak. Niki nek dipikir nggih rekoso. Wong di bojo bagus yo gemati mau sik ora patek lega kok. Kurang ini kurang ngono. Iki enek wong iman duwe bojo, bojone ra sembahyang, bojone ora iman, galake sak negara. Ning niki dados anugerah. Karena apa? Karena kuatnya iman. Hidup berdampingan dengan api yang membara. Nabi Nuh alaihi salam dakwah 850 tahun niku mboten enten sing melok kejawi namung tiang sekawan dosa menurut setunggalipun riwayat. Bendino dinyek, bendino tece karo kaume. Ini menjadi jalan yang sungguh sae nuju dateng swarga Allahumma. Nabi Ayub begitu banyak bertubi-tubi masalah, tetapi ini menjadi jalan anugerah yang ageng. Innahu awwab. Nabi Ibrahim alaihi salam ngantos kendran saking negari nipun dumugi wonten ing tanah Mekah jurang ghairi dzar'in, jurang sing gak ana tandurane. Wontenipun namung waktu kemono. Namung itu menjadi jalan. Nabiullah Ibrahim badhipun lagar kali rajane jenenge Namrud niku. Itu menjadi jalan. Panjenenganipun Nabiullah Ibrahim pikantuk napa istilah pangkat Khalilullah. Mila menawi kula panjenengan sedaya saged gagapi kanthi sae. Begitu berat cobaan ini, artinya apa? Akan ada setelah ini anugerah yang besar. Allahumma amin. Mugi-mugi mawon. Allahumma amin. Mila wonten setunggilipun pianten ingkang legono pun paringi cobi dening Gusti Allah menugerah. Malah ya mbak ibu, ya Allah Gusti,
kula nyuwun anggen kula sakit niki boten usah kula mantun kados wingi umi. Kersanipun kula saged nderek ngamal ingkang sae dados mergi pikantuk rahmat welas panjenengan benjing nderek kempal kalih Kanjeng Nabi. Mila setunggilipun sahabat ingkang wadul dhateng Kanjeng Rasul kondur perang yang timbun nate kula serius nih soco meripat nih medal setunggal boten wonten wangsul matur Kanjeng Nabi kula boten wangsul wang boten wonten wangsul Kanjeng Rasul lha napa mengke bojo kula gila ya nek umpamane awakmu sabar ngono ya apik ngono ae ngitokke nang Gusti Allah paribasane betapa rela untuk apapun yang terjadi asal ada dan pengayomaning Gusti Allah. Memami wonten kok sahabat niku melarat miskin ngeten mboten lajeng dipun paringi ijazah. Kowe wiritan iki yo kowe ben sugih mboten. Mila ngantos Gusti Rasul dawuh niki nggih pun ati ku cerek kula jelas dateng sedengilipun sahabat. Dek isih seurip dhewe. Mati dhewe. Badanipun Kanjeng Rasul sampun kundur wonten ngarsanipun Allah. Piyambakipun ajeng mendhet panggenan wonten Jawi. Kita Madinah tebih saking kita. Hidup sendiri. Dia membangun rumah. Rumahnya sak pinten rumahe. Mung sak dedek. Dawane sepiro sak ujur mawon. Dan dia akan mati sendiri di tumbriku. Dipun panggil kali tiang-tiang liwat mawon. Wontenipun namung kloso diunggahke ngisor katok, dingisorke dhuwur katok. Niku Kanjeng Nabi bangga mempunyai sahabat yang begitu kuat menahan diri mboten protes kali Gusti Allah betapapun musibah telah terjadi dan bertubi-tubi. Kanjeng Nabi mboten dawuh napa-napa ketika Kanjeng Nabi niki pirsa keng putra mantu sahabat Utsman harus mengalami peristiwa yang tragis dikerubut kalian tiang khawarij dipun pecahi. Kanjeng Nabi mboten protes kali Gusti Allah. Biarlah ini menjadi jalan Utsman menuju ridane Gusti Allah. Mila Gusti Rasul dawuh Utsman sesuk ning swarga. Penjelasipun sahabat Umar. Betapa Kanjeng Nabi pirsa Umar akan mendapatkan perlakuan yang sangat keji. Pun pecahi nalikane nembe lampah salat. Biarlah ini menjadi jalan Umar menuju surga yang tinggi. Allahumma amin. Sahabat Ali Rasulullah tentu sampun pirsa. Bagaimana penjelasan sahabat Ali, orang yang sangat dekat. Sayyidina Ali radhiyallahu an niki dados murid Kanjeng Nabi wiwit umur 11 tahun. Dan selalu mendampingi Rasulullah dalam peperangan. Beliau menantu kinasih kali Kanjeng Nabi. Bunda upakan kalian satu-satunya putri yang terkasih Sayyidah Fatimah. Dia akan mengalami situasi yang sangat tragis. Biarlah ini menjadi jalan Ali untuk ada selalu di sisiku. Allahumma amin. Sayyidina Hasan keng wayah. Tentu Kanjeng Rasul pirsa. Bagaimana akhir hayat Sayyidina Hussein
Tentu Kanjeng Rasul bersabda, biarlah semua itu menjadi jalan, menjadi sibabu ahlil jannah. Mugi-mugi mawon, apapun yang kita rasakan, kirang sae, kirang sekeco, asal kulon jenengan ridho kali nopo mawon ingkang pun kesaken dening Allah, ini akan menjadi jalan kebahagiaan yang abadi. Allahumma amin. Mengapa itu ini kita murah bertahan? Jangankan kita sakit yang parah, komplikasi, ngeluh mawon niku nek ora betah rasane jagat niki wis entek kok. Nggih. Jagat niki kaya ngeten niki. Wiwit rumiyin ngantos dumugi benjing risak. Hancur kiamat. Dunyo boten badhe iwah. Wahai orang-orang yang merasa pintar, jangan kalian punya keinginan merubah dunia. Dia tidak akan berubah dari asalnya. Rubahlah dirimu sendiri. Kamu akan menjadi orang yang baik di dunia dan di akhirat. Allahumma amin. Nyata ini gampang nek omong ya golongan ini. Ngelakon ini sing semaput. Jemeneh kok uang duit gontek ning pun kalong karek sithik niku pun mikir dawa. Engko minggu ngarep piye, engko wulan ngarep piye. Isik sugih iku nggih, kadang kawe siku dadi lurah 36 tahun. Pun ana perda, pun wonten undang-undang enggal tidak boleh lagi menjadi kepala desa. Nah, niki pun rasane mung weng-wengan ya. Tapi nek kanggo TNI Polri niki nek ana pensiun malah seneng. Biyen nalikane dadi TNI, dadi tentara, dadi polisi niku mbendino uripe ning paran, ning dalan, tugas teng riko, pensiun alhamdulillah iso kumpul bu bojone Allahumma. Amin. Kumpul anake momong putu karek seneng ya Allahumma. Amin. Tenan po rae. Uang niku nek urip ning donya, urusan donya niku donge ora ana sing enteng, ning wong niku nggih seneng. Khuffat bil bisawat. Nggih, nggih. Ning wong ning akhirat, dalan ning akhirat niku mboten enten sing mboten padhang, mboten enten sing mboten penak. Ning wong niku wegah kabeh, khuffat bil makarih. Niki men dadi mula awake dhewe niki. Setiap waktu kita ada musuh, musuh dalam selimut, mergo sing dadi musuh awake dhewe. Napa male jaman saiki wis isik mungsuhi, dadi mungsuhe awake dhewe, isik mungsuh bojone, mungsuh anake, mungsuh dulure, mungsuh kancane, mungsuh tanggane. Nggih, jaman saiki niku. Wingi niku cerita televisi niku entek ponakan niku nembe dilem juga karo pamane ngamuk mejahi. Wong wingi digugah turu kok tangi kok malah mateni. Inilah zaman nek pun akhir. Apa kira-kira kurang masjid? Apa kira-kira kurang musala? Apa kira-kira kurang pesantren? Apa kira-kira kurang kiai? Kurang ustad? Bladrah, Pak. Zaman rumiyin Wali Songo niku nggih mboten tiyang kathah, mboten piyantun kathah. Panjenenganipun Syekh Maulana Malik Ibrahim Raden Rahmat Sunan Ampel Sunan Giri kang putranipun Sunan Ampel Raden Mahdum Sunan Bonang Raden Qasim Sunan Derajat nggih wonten malih Raden Said Sunan Muria Putra Sunan Kalijogo.
Panjenengan dipun wonten tebih malih wonten kilen mriku tlatah kilen kok. Said Hidayatullah Sunan Gunung Jati. Ning ketinggal kok jagat niki tentrem. Sekito sae. Busa wis akeh menungso akeh ulama akeh kiai. Kok malah wong kok dembesasi kidung-dunge kiai ne do iwah apa? Ustate se iwah apa? Tokoe se iwah apa? Ora ana wong sing gatekke wong zaman sakniki niki anane mung gatekke awake dhewe. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Allah, ya Rauf, ya Rahim, ya Allah, kula nyuwun kesang mulya, kula nyuwun benjang mangenten suwarga, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Allah, ya Rauf, ya Rahim, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Allah, ya Rauf, ya Rahim. Nek wong biyen do geger do tarung gelut mergo sangka bodhone. Nek jaman sakniki wong gegeran mergo pintere. Kene pinter, kene pinter. Padha ngaku pintere ora gelem manut kancane, akhire gegeran. Ngono nek dhewean wong ngajak kancane. Dadi kompor, Pak. Nggih jaman sak nek jaman biyen niku sing gelut nggih cangon, Mbak. Ora ngerti ilmu agama. Jaman sak niki sing gelut wong pinter-pinter ngerti agama. Apa kira-kira wong saiki wong sing do pinter dadi cangon sisan. Kenapa uteke ora dijamoni? Ben iso waras. Lek ngrasake urip iki, mergo urip iki ora kanggo urip iki, kanggo urip besok. Mugi-mugi mawon kula njenengan mawon nggih pinaringe ana wilujeng Allahumma. Amin. Ya Allah. Wes nek duwe bojo ora nglegake ati, trimo wae. Mbok menawa dadi dalane suwarga. Amin. Kula niku nate dipentimbali kali bapa kula, pak kula dhewek niku. Niki ngerasani pak, ngerasani mbok niki bener apa-apa. Ku contoh ae. Si mbok niku ngamuk niku mboten kantenan niku. Yo. Naminipun tiyang estri niku ketoke wedi. Ana krusek wae. Mencolot ning tengah amben sangga wedi. Nek kadung entek wedine niki wuh medeni, Pak. Ngungkuli bulldozer. Wis simbok niku ngamuk duka perkara ndas pundi nanas. Niku bapak kula niku pentel mawon. Kok ora nyawuri. Mulai diarani ora kok mboten. Pentel. Mboten niku pun rada tentrem niku nimbali kula. Ya Allah. Ndika ngene. Aku ki ora duwe ngamal apa-apa. Tak rasa kia kurung duwe sangu apa-apa ning akhirat. Mula nek makmu ngamuk aku tak meneng wae. Tak sabar ki mbok menawa iki dadi sanguku sesuk ning akhirat. Allahumma. Lan sing kinten 8 taun niki setunggal iki 8 taun niku kuburipun bapak niku anu karena longipun niku sampun gapuk nek ajeng ambleg.
lajeng pun tata malih kali Kang Mas niku. Ternyata niku bapak niku tesih wetah. Lah kula kemutan, iya. Ngono iku ya sabare wong dibujuk galak ngene. Allahumma. Bojomu yo galak ora. Ya sabar wae. Nek ora sabar rabiyo wae meneh. Ya Allah. Nggih wonten mawon, cobi niku wonten mawon. Umpamane duwe bojo lanang wong wedok niku kadang nggih sering mawon kok mboten sedaya tiyang jaler niku sekeca sae kok. Wonten Al-Qur'an pun dawuhaken ar-rijalu qawwamuna 'alan nisaa'. Qawwamun niku maknane sing bertanggung jawab. Wong wedok niku ringkih. Mula qawwamun niki kudu dadi pengadeg. Harus menjadi tiang, harus menjadi penyangga supaya napa kersanipun tentrem manggenipun imah-imah. Engko bareng mlebu warga. Ya piye carane bendi iso penak niku tanggung jawabe wong lanang. Ning sering mawon wong lanang niku sak karepe dhewe. Lek manane kliru sisan. Ari jalu kok wa munalan nisa wong wedok kudu manut karo imam. Imam iku wong lanang. Sik. Imam itu mangsamu forum kabeh apik ora. Ana imame ora genah. Ora iso jaga makmume. Bubar jamaah. Sing makmum cah cilik-cilik. Lek maca surat, lek maca Fatihah dawa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ijah cilik-cilik kesuwen ling ngrungokke akhire niki tempong-tempongan we barisan liyane niku. Meneh sing makmum iku wong tuwi-tuwi. Boyoke wis kemeng. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Waduh. Bahaya iki. Iki son diprok temenan iki. Atau malah makmume niku wong tuwa sing jak sing imame kaya bocah pecicilan wah remuk niki dengkule coplok kabeh. Jadi dadi imam kudu njaga makmume kados pundi. Mila tanggung jawab yang naminipun imah-imah sakinah mawaddah warahmah itu ada di pundak seorang laki-laki. Ojo malah mbok manani manut imame, imame semprul. Milane wonten jaman Pak Kiai Mukhlisin nate ngaos ngeten iki. Imame niku ana jamaah ning terminal. Sopir-sopir niki ngentosi giliran diundang kali bagian terminal ngriku. Bis nomor polisi niki harus berangkat meninggalkan terminal lan mangke kantan pun napa pun wanci giliran niki ya harus meninggalkan berangkat. Niki wonten bis sing gilirane rada tepi. Rasane jadol lah. Gilirannya aku sholat rin. Semua ini pun dalu sholat maghrib. Nah kok imam ini kule maca ya, Fatihah ini ku dawi ini ku. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waduh. Itu iya kanak budu mau nonton pengumuman. Bos jurusan pundi ngoten nomor pol B sekian harus berangkat meninggalkan terminal. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdinas siratal mustaqim. Waduh. Ana pengumuman maneh, bus nomor niki, tol niki harus dikengsel mergo mboten lek mangkat. Lailil maghdubi alaihim waladdallin. Sing supir bis asam. Jadi aja gaweane awake, aja gaweane awake dhewe ditumpukke nang wong liya. Mila mboten gampil. Mugi-mugi mawon gesto ya pinaringan wilujeng. Jo meneh kok ngandani wong-wong niku nek wong pinter kok hawane arep ngandani wong wae. Mbok ngandani awakmu dhewe kenapa? Wong iku nek wis kadang rumangsa apik sithik mbok sregep mbayang ngopo ngono hawane iki arep nyatur wong wae. Hawane niku kae anu tukang anu kenapa ora nyatur ora ngolo-ngolo awakmu dhewe? Sing bejane mengku malah melu ning awake dhewe. Nggih niki salah dalane wong pinter kathah jaman sakniki. Wong pinter malah ora dadi dalane tentrem ning malah dadi ruwet teng negara. Ruwete organisasi, ruwete perkara, ruwete umah-umah. Niki wong do pinter mergo salah dalan. Buntu mamawon muga-muga paring ana berkah uripe. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, ya Rauf, ya Rahim. Ya Allah, nyuwun berkah istiqomah. Kula nyuwun benjang pecah husnul khatimah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, ya Rauf, ya Rahim. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya dan tiang wadul kula niku kok nasibe kok mboten sekeca wonten mawon badhe niki mangke dugi sing sanes. Inilah hidup di dunia. Umpamane awake dhewe kok ngantek umpamane duwe pikiran wis aku tak ngaleh ning nggone pulau sing gak ana wong, oh ning kono malah kakehan perkara, Pak. Ini kono yo nglaut urip dhewe. Kados rumiyin wonten Trios raja kapal namine Onassis napa-napa niku. Ngantek urip dhewe ning pulau tuku pulau ora ana wong, rumasane gak ana sing ganggu. Oh malah ngenes matek ning kono, Pak. Sampeyan umpamane ning perumahan uripe rasane ora penak. Nggih. Golek perumahan liyane mriko mangke nggih wonten perkara malih niku mesti nggih lan duwe menawa sampeyan iki ndek bojo kok kaya ngene dirasake ora penak engko ora biyo meneh yo padha wae malah kadang luwih nemen wae nggih wis rasa diadepi wae sak matine mugi-mugi wilujeng nggih. Kadang-kadang bojone genah, anake genah, maro tuane. Rasane niku kaya wong kobong urip ning donya niku nggih. Ya Allah, terus piye? Ya wis kaya ngene iki. Ora usah dirasake. Engko ora nek cara wong pengum badhe pasti berlalu gayane padahal kemeng
Nek uang temenan niku iso ngrasake badhe pertal pasti berat niku meneng wae kok, meneng. Wonten daerah Pati niki rumiyin wonten wali mboten nate ngendikan. Meneng. Nek umpamane disuwuni berkah nek mung mantuk. Wis iku jenenge wong kuat temenan urusan urip ning donya. Nek cara wong saya ndak apa-apa, ndak apa-apa kok cerewet. Iku jenenge apa-apa. Nek wong kuat niku meneng. Wantem blek meneng. Tempiling meneng. Aku tempil aku waduh. Ah ini gitu bol. Ya Allah. Kadang-kadang ini ini semoga-moga ini kion wali liwat. Semoga-moga sudah jepikan untuk berkah. Amin. Allahumma salli wa sallim Iman ala Ahmad Salli wa sallim Iman ala Ahmad Wal ahli wal ashab Iman qad wahad Wal ahli wal ashab Kadangkala niku nek awake dhewe cok liwat dalan wonten pinggir dalan niku cok kathah kuburan nggih. Kenapa kuburan niku biasane ning pinggir dalan? Wong sing dol liwat ben rumangsa nek sesuk bangsang nyungsep kaya kuwi ngene. Ngono wae malah rada kelingan apa meneh nek kuburan adoh sing dalan, tambah ra kelingan nek awake bakal mati. Ala innal insana dhaifun li ahlihi yuqimu qalilan indahum summa yarhalu. Niki dereke nek kuburan la iya ya iki mbiyen uripe serono malang megung warung ngidul ketan ulun munggah medun wis ora karo ngawal muskil akhirnya juga hanya berakhir berikut. Semoga-moga sak jamaah niki selamat sak omah. Sak keluarga Allahumma. Wis ora usah diboti pangkat, ora usah diboti donya, ora usah diboti bojo, ora usah diboti anak, ora usah diboti tangga kanca sapa wae wis. Awake dhewe kudu abot karo Kanjeng Nabi. Jagalah hati ini untuk tidak pernah lepas kalih Kanjeng Nabi. Mula badhe selamat dunia akhirat. Niki jaminan niki. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Niki Kanjeng Nabi niki ngrencangi kula njenengan. Ngrencangi urip ning dunia pancen tekoso. Urip ning dunya pancen nelongso, urip ning dunya pancen serba kurang, ning dunya pancen ora ana sing kepenak dirasake, ora ana sing enak dirasake. Dikancani kalih Kanjeng Nabi. Sing penting sabar nrimo Allahumma. Matur nuwun dawuhipun sedaya mawon. Nenek donga ngeten iki kaya ora legek. Semoga-moga rezekine akeh. Amin. Sing dodolan kok rada ora kelarisan, muga-muga mulih kok mriki laris. Amin. Asal didel murah. Muga-muga sing sakit gerah utawi keluarga ingkang nembe nandang sakit gerah pikantuk enggal paringi waras. Amin. Sing rungdon di bojo ojo
kakean angen-angen ya. Rano sing padha tak kandhani. Nggih. Wong lanang bayangane duwe bojo nggo bakal ngene rano sing padha. Wong wedok nggo bakal nduk bojo wong sing kaya ora ana sing padha karo bayangane. Wis tak kandhani. Mula sing penting piye carane awak iki ora lali nek Kanjeng Nabi mboten lali kalih Gusti Allah. Bejo donya ah. Duwe bojo sing urung duwe bojo muga-muga ndang rabi yo. Amin. Isa anane wae rasa milih nemen-nemen. Sing made in Jepang, made in Inggris, made in Itali padha wae nek dinggo. Rasa milih nemen-nemen ndak kadung ketuan. Muga-muga bejo donya akhirat amin. Sing mamane beneran ya muga dadi dalaning nang swarga. Amin. Sing kok ora rasane ora beneran ya muga-muga dadi dalan swarga. Amin. Allahumma sing penting benjing panggih kalih Kanjeng Nabi Allahumma. Amin. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.